Aja main debu lho Adik ya. Enggak pilek. Jadi enak oleh lah. Lianan au. Sempareng lho. Enggak tuh mandik samarku. Terus malah ancung-ancung ngono kuwi kabeh nih. Kene iki lek pas gelem ngono riyen. Nah, ketok watuk ngono kene iki guyono. Gawe perasaan ta bocah arek iki. Diruwasane tenan. Sekirane ning atine awake dhewe krasa kuwenak, ngono wis dijoten sing enak, sing ikhlas. Aman. Terus larangannya satu, pijat itu jangan sampai kena tulang tengah, itu enggak boleh. Malah pinggire sisih kiwa tengen ngono. Nang tawatuke ora kaya mau abot kan jero iki gerak nang jawab pompunan. Benjing mantun, tadi teges sih. Sewu 500. Tadi tebih Adik, mripate saged. Dek. Adek, jauh dikit, Dek. Nah, gitu wae enggak ada apa-apa. Rasa penak. Mriki ra tenane. Ikan apa? Niki. Oke. Oke, ngapene mriki nggih? Oh, nganten mriki. Sik, sebentar tok, sebentar tok. Ben mari Adik. Sebentar tok.